bocah bulan saking 1146 badhe ngandharaken tanggapacono tuan rumah ing arisan RT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten sederek sedanten ingkang kula hormati. Monggo kula panjenengan sedanten ngaturaken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala awit paringipun kula panjenengan saged makempal ing dinten menika. Sholawat lan salam tansah katur dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan kalebet pandherekipun ingkang pikantuk syafaat ing yaumul akhir mangke. Amin ya rabbal alamin. Ing dinten menika arisan RT ing griya kula. Matur nuwun panjenengan sedanten kersa makempal ing griya kula lan menawi wonten kakirangan kula nyuwun pangapunten. Saderengipun sampun dipun sepakati menawi iuran PKK dipun bayar kalih dinten saderenge PKK. Iuran menika saged dipun bayar ing bendahara PKK. Monggo kula panjenengan sedanten saged nglampahi kasepakatan menika sareng-sareng. Mugi kempalan menika diridhoi Allah Subhanahu wa taala lan kalebet ibadah. Ugi mugi kempalan menika saged ngraketaken silaturahmi ibu-ibu PKK. Cekap semanten menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.